tok ning kono lho. Dadi patungi ning kene. Wis, aku iku lho kesepian, Mas. Ora ono kancane. Ambek setenge ayo, Mas. Ayo, Dik. Halo bondone akeh. Lah yo, timbang MC-ne ra gelem aku ambek sampean ae. Ambek tukang seteng aku ora apa-apa. Tak dongakno sakinah mawaddah kok. Kok mendungane sakinah mawaddah tok to. Waro main ndi? Hah? Kok sakinah mawaddah lah waro main ndi? Orang rabi. Orang rabi. Kudune rabi sing lagi nek waro main. Ayo. Karo kowe lho iki ya. Aku karo sampean ae yo, Mas. Aja mbok tinggal lho Mas aku. Imut-imute ngono delok Dik. Delok imut-imute. Imut-imute nek cilik, lah nek gedhi. Amit-amit. Nggih. Iya kandhane yo. Iya tekan ndi malah. Ana kang sampun ngaturaken apa ya mau jenenge ular kambang kalajengaken langgam rengu nggih Kang Mas nggih mbok bilih saking para pemuda sedaya